Yasinan ya. Pertama kali perdana iki. Oh, tapi puweteng lho. Petenge ora umum. Wah. Pertama kali masuk yasinan. Bu Aja matur nuwun nggih. Dalem nggih. Ngoten nggih, mangke 2 bulan malih kita program. Apa 1 bulan malih ngoten. Sir kula lek anu ngoten. Domongi yo mumpung iki mumpung ndak tau keto to mumpung masuk perdana lho wong wayu-wayu glowing-glowing. Lah ngene bojone kok mlayu lali. Masa seragam sing ngendi ngono malian. Pemane lali iki Pak Sumani teko ngomah ngono. Lah muda ayu-ayu wae. Seragaman muda ayu-ayu seragam baru iki kelompok Jamaah Yasin Al Hikmah Kulon Durung iki. Domongi yo Mbak. Teko ngomah kok lali bojone bojoku sing ngendi klambine padha. Mira. Gendek. Ae. Nah, iki Bu Firan iki. Ay, sudah tahu. Aku mbok minum. Mak Ika golek sapa Mak Ika? Aduh le. Hai, seneng ta le? Langge yung. Mbok minem matur nuwun. Man. Hai. Namun di kari dadi sita. Ngo. Nang arep kene. Wah, inilah. Iki ne bestine Bu Nur. Lho kemalan delik. Delik nang ndi to, Man? Lah. Yo marane entek. Nanti nduk andaan. Heeh, delokan iki dagelamu dicedhuki lho, ndak gelem. Nek aku nang ndi sing nang mburi. Kowe jan ngatur dagel. Ya, konangan. Apa? Mbak, enggak mampir. Gini ya. Walau somo. Ya Allah, ganteng mari ya Mbak ya. Ngati-ngati Mbak. Ya lah, ngati-ngati lho Mbak Anis. Mbak kudu enggak masuk, ibu sakit ya. Oh iya, sakit. Yo alas, kondang sembuh. Heeh, Mbak Nur enggak usah ya. Wes iki. Domong engko tak omongi ya klambine lho bedho anyar-anyar. Iki lho klambi anyar dingge. Kok teko omah ngono Pak Mundula lali. Heeh. Nah. Sapone. Sik, sabar sebentar sik to, kurang dilu to Gredet klambine iki kandhal apa iki? Mosok. Sik to meneng kok iki lurung tak tliku. Sik sabar sebentar tak. Oke, terima kasih. Sik ora marah kan delok Hen. Hen, kapan tuku seragam ya Hen ya?
Kena ayu ora melo lek wayah ngene tuku seragam ngono. Yo mak lilin. Ini Arulin kan iki delon sing iki lho mak lak wis seragam ya. Oke, terima kasih.